Merah-merah aku merah-merah. Takdirku sing jawabke asli ramu beda ati beda lambe. Jelas. Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku. Gak apa-apa deh. Aja nangis ya. Rungake ya. Paribasan meranggih Parang apa Mas? lintang ning angkasa kowe tega Jelas. gawe lara marang Jelas ya Mas. tresno. Rungokno Mas. Ya Dik. Iki wis tanganku pilihane wong tuaku sepurane Mas Ya Dik. yen gawe lara atimu. Nek kowe wis pilihane wong tuamu, Iya Mas. ya muga-muga kowe bahagia karo dhek. Amin. Aku tak kalau duwi wae. Iya. Sapa duwi ya? Sapa duwi? Ika. Ika ta. Sing cantik-cantik kan. Oh cantik ya. Oke. Mau ta? Cocok ora? Cocok. Cocok ya. Cocok. Monggo. Wih, Dwi. Lah iki mau Bicara ini loh, bar bicara digawe ini. ada kopi ki mau mampir omahe kok iso ya. Ya. Dan juga terima kasih banyak buat tamu dan semuanya, matur thank you. Azam Music Entertainment. Kali ini kita duet mawon aja ya. Ya apa-apa. Ini aku dan kening apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya Jelas to Mas. apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Duit di awi Ojo senar hatimu marang kahananmu Kang Mas pupusan rasa tresnoku Aja musik apa iki satenane takdirku sing jawabke asli ramu beda ati beda lambe. Paribasan rage limang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Kita ada kembali berkayu ya. Terima kasih. Ada Tania Record. Tania Record juga matur thank you. Oh
Apa iki satenane takdirku sing ngejawabe sliramu beda ati beda lambe Apa iki satenane takdirku sing jawabe sliramu beda ati beda lambe Hari basang pagi lintang neng angkasa weteko gawe lara marang tresno